tengah kan matur dhewe. Yo. Treyo ijik repot kok, Mbok. Mbok Ngomong apa? ngongkon ki mbok yo sing sing pernah. Golek mune aku wis kadung gelem tandang ngono wis pokoke wis. Lha kalau matur lha apa wae, Sam? Ya engko sik to, aku ya treyo sik arepe macul ya saiki ya tak budal lek ngono ya. Heeh. Wes, ya wes ngono. Nanti Aku ki jane arepe ning sawah, Iya. ning sarene iki kebelet ngising. bayar sik no. Lah bayar ki lho. Apa yo gratis anggenmu? Jaman saiki ra gratis. Parkire 50.000. Kowe ngising yo ngene 10.000. Mending ngising karo nguyo. Ya mesti nek ngising mesti karo nguyu. Dobel. Lah kowe, ku lho Ayo. Mbok, piye Mbok? Dobel no. Lah kowe. Dobel iki. Wis yo Mbok lano trail anu bayarin kan Mbok, aku terno ngising Mbok, aku Mbok ya Mbok. Lah piye to Mbok carane macul iki sing piye to Mbok? Kowe iki aja omong ae tontonono. Tak warai. Dadi contone iki iso Ngene tak warai. aja guru anu ae, trewong nom ki yo Oh lho, ngono kuwi. Nah, kok mikir mangan ae. Wah. Bae dikalahne karo mboke. Ini ndak kejut. Lho kesel dhewe kowe. Iki apa to, Mbok? Mbok, rungono to? Iki apa to, Mbok? Ngene iki Mbok duwene aku to, Mbok. Mbok dadi anu. Golek dhewe. Iki apa iki? Til. Lah marah iki, Cuk. Nanti nah. Arepe cewek. Kudu bayar. Bah. Lah kok neng dindingan pangacethuk kowe to, Lah Plat. iya usaha ae. Lah, Usaha yo wis ngene iki. Ora usaha yo ora iso no niki. Lah usaha lek carane ngono kuwi urung ketemu anu kok. Bayar kentlalet ae. Bayar. Di tukang anu kentlalet. Iki lho, Mbok, kan paperan, Mbok. Paperan, Mbok. Paperan. Rame kon kapok. Ampun. Wah, lha ngene iki remuk.